Yo. Ngapa dibidurek rasa dungkane lah. Lah kuwi engke cadili loro layangan munggul diparani. Dukno Mbah, tak tukune Mbah, gawe oneh lah iki tak piye. Kalau wis duwe masen iki lho. Napa kuwi nak? Dukno Mbah. Aduh. Ora kene iki. Pamane gampang-gampang dalem iki gampang. Sik video. Video ngapane iki? Sampah iki. Bangun motor tak bel. Ya iya. Kang enak ya gak. Sampai terbalas ya, Bu? Sampai terbalas ya? Telas ya, Bu? Oke. Biru, silver.